Ya soalnya ini bukan Win Raja. Yo sing jelas mesti menang Kau Ayo, menang. Aku ora bongkok. mungkin aku menang. Ora mungkin. Oh, ning donya iki ora nek sing ra mungkin. Di dunia ini tidak ada yang tidak mungkin. Lah ngono di gas dodeng. Ayo ndang wis gasen. Gasen wis ndang. Gasen ngomong kan cocot iki. Gasen. Aduh mutah aku. Ayo ayo tukaran. Ora wani, ora wani, ora wani. Nyatune ra wani. Ya kalau awan ini bosku kerja le. Lah terus ngene iki apa? Sing diomongne arep apa? Ngomongne gawe ndak pantes. Kan ngene iki hiburan to. Lah kowe lak ngenteni bosmu, ngenteni sapa ae. Lah terus menangku kapan? Lak kowe menang terus. Yang penting ki trimon dhisik. Masalah menang kalah kuwi pikir keri, yang penting wani dhisik. Aku rawani. Wis ngono kuwi kok WKI asine no. Tempek oteran. Lab ngene iki yo membutuhkan tenaga cara-cara. Jadi kena gak di KIPK, PK ndak jalan anake. Jalan tak melaku ya. Iki jalan, aku jalan-jalan ya tak melaku ya. Kan ben jalan. Jalan kas koclok. Jadi ben jalan aku tak melaku. Ah, mendem. Aku siap mendem aku siap ngomong wong gendu aku. Siap mendem itu. Ayo. Ayo. Ora sportif. Dang, Ayo. yang delok petang pulang rawani anjir. Kowe nyapa? Ayo. Ayo. Ora wani, kowe iki ora wani, gak kowe iki ora wani. Nek kowe iki wis mesti menang. Kaya mungkin aku menang iki kocrokmu lho. Menanggung malu. Ayo, danco, jaran ngomong ayo mana iki. Woloro iki mam entek pira? Mau galih mam pentol. Rusak lo HP-nya. Bocok aku wis mumet iki. Ayo iki. Ayo iki tak terima iki. Yo, gas, step. Ora wani padahal aku ki wis gak ada penonton, gak nganu wis pokoknya kendel iki apa. Kok mau wedine kok didemit matamu icek iki. Wani ndak. Ayo. Wani ndak. Ora wani. Serangan kono wani ra. Ayo. Ayo. Pentil kuro teran. Ket mang so ecek. Turawani. Oh, Rijal yang sebelah to Rijal bakno. Ora Layak. wani metok bocah kuwi. Layak Rijal. Layak melenet nek Rijal. Rijal wino yo. Dia dendam karo aku. Pokok caca sing gak tak full baru dia dendam karo aku. Jadi ingin menjatuhkan aku. Kowe lek ra seneng karo aku rasa ngejak liyane. Gawe ra seneng karo aku. Ijen perawani. Ijen lho perawani cuk dan cuk. Wani to nak ijen, wong nyapa ngejak bola. Kowe nak ijen aku. Nak ngejak bola malah gak komanan aku. Gak kebagian. Ijen lho perawani. Wong ngelak-ngelak aku ngejak liyane. Rawani to ijen. Ayo wis wani ke rasa ceramah Gus Idam ta iki kok ceramah. Ayo. Yo iki. Lah yo apa ceramahnya apa lho, Cah? Aku nek kene taingan drama jarene. Dadak drama. Kowe lek muni kakek drama minggiro ngono lho.
minggiro. Wong karek nyawang loco penak nedak kakek cangkem. Awak ni pora. Wani pora. Ora wani aku le. Cek. Alah penonton kecewa iki nak Kecewa ya ben. Wong penonton ora top up dana. Wong ora udah tapping elok ya iso. Nek modal tapping lah aku ya iso. Lah modal tapping iso sementing kendelono dhisik aja kakan cocot. Kendelono. Cocot kowe cah kowe iki juga kan cocot. Wani ndak, omong wani ndak. Kowe lho wani pondak to cah kowe iki lho wani pondak. Kowe lho wani pondak. Oh, tak wucek gowokmu malah. Oh tak pelek tak lampi kowe lho cah kowe iki lho wani pondak ngono lho. Kowe iki lho wani pondak musuh galih lho wani pondak. Ojo ngejepne aku iki lho wani porang ngono lho. Oh, beli aku. Kowe tenan ta? Ya lek wani, PK karo gale, aku tak aku tak ndak wani, gale gak wani aku. Tai, nak itu tai, nak itu. Kan tai. Jan pesing kuwi. Wong iki ndek spendere raimu tap-tap modal sak menit 100 kacau. Aku. Kowe lek dukung aku, topi siji ndang uncalone aku lagi aku PK. Topi siji sing khusus sing dukung aku topi siji uncalone gek ndang PK yo, ben aku percaya. Topi siji ya. Kak ono mak sitok Kak ono sitok mak. Kak ono sitok kono mak. Kak ono sitok mak. Kowe rasa celah jike topi ra menye-menye we. Ra menye-menye lak sok yo aja malahan. Yo sing ngomong wani-wani berarti wong akeh kuwi kudu topi kabeh. Wah. Patakmu krewa opo jan ecek nek. Jan ecek kuwi jan ecek. Ayo. Mani ndak? Jan ecek. ABY. Dihapusi Dimas wi. Oh, Dimas. Blokir ya Dimas. Najis dim. Kok dihapusi Dimas? Kowe iki lek wani pora. Najis dim gilani. Ora wae. Gilani. Oke sengkuni. Jajali lek enek nenek tempur. Alah, pentilmu kembut jalan. Coba nek dukung aku ya topi sijine Dim. Gak ono pak. Sitok gak ono sitok sing duwe. Gak ono sitok gawe cangkem. Kakek sampe engko gak cangkem wedi apa ini runtuh pentil ya. Orang yang kuwi lo gale lo bakal ngejak PK aku lo muni wis ndak. Aku iki ngono lo yang gale lo yang aku lo bosmu nek enendane masa wedi. Aku ki sekolah PK kon kuwi sampe tak tutup, aku gak oleh. Alah tai. Santai nae. Aku lho gak oleh PK-PK-an jarene iki kowe iki wong wedok, mosok didelok wong sakmono kan kuwi lho ora izin. Ya aku ki asline izin lho yang jancuk. Ya nek gak izin TikTok-e dihapus aja nae. Dolanan Subay itu nduk kok sila madhep ngalor mas jalan. Sila madhep ngalor. Dolanan Subay su lipe TikTok alah pentil kura malah mendem. Ya Pak. Kowe wani ndak? Ono Kowe wani pun ndak, Cah? Kowe musuh galih wani pun ndak we. Oh, gak ngomong. Siapa cek itu? Ecek kowe Cah, kowe iki ecek kowe. Alah, mendem ya aja ngono. Kok mendem ra karo gula enakmu gembretek ramen aku. Aku silo madhep karo
dolanan Mobile Legend. Mabar ya, Cah. Ayo mabar. Ayo mabar. Mau mendem rasane kayak gula enakmu gembredek ya ramen aku. Wedang, podo wedang loh mendeme rasamu, rasane mendemmu. Wah, ayo. Melawan. Challenge.